Aku iki kok penasaran to. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane enak endi to? Suwi mentolah mikir, roh apa ora jane? Enak iwak biawuk, Mas. Enak tenan apa ora? Engko ora sesuai karo kenyataan. Tenan. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Lah nyapa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku dideono iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi biu. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Beyo malah entah. Apa ya gurih lho wi? Anu maksudnya piye yo? Ora to wi hewan apa? Ya ora roh ya ora mungkin tekok aku. Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Lah jarimu entah enak kok bahaya iki bahaya piye? Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Kapan-kapan aku dideono ya iwak biawuk. Aku urung tau jajal. Mantep Mas iwak biawuk. Anja. Tujuan wong rabi ki apa ta, Bu? Yo gitian to, Pak. Lambemu lho. Kambing ngicer pondur. Malan. Tujuan wong rabi ki ora mung gitian tok. Nek mung ngonoan 300.000 lho. Pirang-pirang full service. Tujuan wong rabi ki siji ngibadah, loro buka dalan rezeki, Ping 3 buka dalan bayi, Pak. ujung-ujungnya yo gitian meneh. Jan. Kowe iki jane nyapa to? Tak VC saiki kok rada beda. Nek VC-ane si normal-normal ae. Lah mendino VC-an yo biasa ae ngono lho. Iki lho, Iki apa to? ndelok anakmu wis gedhi lho. Lah kocruk apa piye? Ketemu ora tau kok ngerti-ngerti mana. Hasil VC iki. Gendeng lho cah iki. Wong anak hasil VC jan ra genah blas. Trawe iki senenge mek gawe-gawe tok. Padumu dijak gawe yo seneng ae. Mulakno to ndang mulih. Engko ndang tak jak gawe. Wong Jawa ki mung disingkat kok apa wae. Nek kowe iki bentuke apik ya aku le ngalemi wah Datin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkatnya kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho. Naknan, Bu. Iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek mek mbutmu litmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya Litmu ning ya kulitmu kuning. udu mesti Apa? pikirane. Wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe Apa? limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kuwi ya suci. Wong Ya aku aku nek diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku
aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Tali kenceng ya melorot ya piye? ndas mutos. Apa? Ndas matos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiuri. Wah, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ayo, mosok sirahe atos gulu sirahe empuk gulune atos lah ya. Kamu nek dadi wong lanang mbok ya aja mencla-mencla lho cangkemnya. Aku ya wong lanang lho. Omonganmu iki mbok tujokne ning sapa? Kalau punya pacar itu ya bilang punya pacar. Kalau punya istri itu ya bilang punya istri. Nek aku malah tak pajang kok ben padha ro nek aku wis ndi bojo. Jangan kamu mendekati wanita lain lalu berbicara aku jomblo. Kowe iki curhat apa piye jane? Kok ujuk-ujuke wedokane dilabrak ambek istrimu atau pacarmu itu. Mulane to dadi wong wedok ki aja gampang percaya. Dikai omongan sing halus langsung kintil. Gateli. Anja. Mbak Seli, Dalam, cantik seperti itu sejak kapan? kayaknya sejak ketemu Mas Lenteng deh. Aduh, bola. Ada penyemangatnya gitu loh maksudnya. Jengat. Penyemangat. Oh, penyemangat kerungunin jengat. Daripada Mas Lenteng mukanya kayak orang susah. Susah apa? Susah dilupain. Seli ayu-ayu picak ya. Olah nang ganteng ake milih wong kayak blakicot kayak gini. Blakicot waduh keren mau hajar dole. Nyapa? Mesti ada maunya. Loh, selalu seperti itu toh. Lek disolayan terus curiga ngono kuwi lho. Lah nyelukmu lho ora koyo biasane. Kecurigaanmu itu juga ada benernya. Sini yo Thailand mesti lupa iki. Malam Jumat itu sunah Rasul loh ya. Wis ngerti aku. Ayo. Engko sik to. Sik yaene kok. Loh, selalu mulak kaya entute hansip. Suka aku. Kita itu sudah menjalin hubungan bertahun-tahun lamanya loh ya. Menjalin cinta dan kasih sayang serta mengikat janji sehidup semati. Lu kudune awakmu paham to aku wonge piye. Ngono lek tiba saat yang seperti ini kok selalu njaluk diingatkan ki lho, Lah garapanmu kasar lho, makanya aku aras-arasen. Ini alarmnya sudah berbunyi, itu pertanda bahwa yang nyelempet di bawah itu sudah cenut-cenut toh sayang. Iya ya sik to ngentek nudut iki lho nanggung. Alah, ya wis gak usah lah sak teruse. Kowe karo aku ki wis ora sejalan, Mas. Aku ku ngalor, aku mau ngidul. Wis ora bakal ketemu. Aku tak golek solusi sik. Loh, padahal kan aku wis kei solusi kowe, pegatan bojomu terus rabinin aku. Ya ora iso ngono. Ya wis nek ngono gak usah buang-buang waktu. Culun wae aku. Dik Mia. Angger awalane sopan ki mesti sak balane pri ki mesti. Oh, iki. Ya toh sak balane pri to Iya ya, Bi. Aku tak tekok ya. Awakmu kan wis suwe rondo. Wi kira-kira dalane cek iso diliwati ora, Bi? Ngenyek kowe ya. Ya sapa iki? Ya aku panggason to, Bi. Ya balane pri iki. Kan ket mau tak omongke aku koncone Kang Pri to. Kowe ngenyek aku ya? Takon. Nek trimo diliwati manuk emprit, manuk prenjak, manuk jalak kaya manuk pri karo pur karo takim ngono wis. Yo liwate los to ora nyenggol kanan kiri. Piye to? Diporong en ya. Ukurane dalanku ki wis gak trimo kuwi. Dinggo atret pesawat kene. Lah iya. Wis patas kene, tergandeng momo tebu ya los lho. Kurang piye kowe, ha? Ngono ku ya kena nggo parkiran ya, Bi.
Mbok parkirane los kok ning kene. Lah iya, Wong kowe ndasmu mbok lebokno ae blung ngono halo. berarti kaya ngene iki ya bi ya. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Aku duwe lagu anyar kan. Tuku katok ning kota Jambi, dikeloni tok ora dirapi. Tuku bawang kleru mrica, bojone uwong pancen weca. Dadi aja percaya ya. Mas niki kula tanglet nggih ngono. Iya, arti kok apa? Iki saumpama ya Mas. Iya, piye? Saumpama sampean ki diwehi jejodohan karo aku. Ya ora mungkin. Terus aku mulih ke Taiwan ki awake dhewe rabi. Rabi dengkule meletos kuwi. Lah wong kene ndek bojo kok. Sitoke rantak. Din, piye wi karepe? Kan ning omah duwe ku gur sawah Mas. Ning omahku ki enake gur sawah. Lah wong aku nang omah lho duwe sawah sak petak. Kuwi medhone butung kok. Anda.